Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Wa ba'du, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, nyanjangi dumateng kita sesarengan. Tentang nopo? Tentang atine dhewek niki. Nopo dawuh Kanjeng Nabi? Ala fa inna fil jasadi mudghah. Ngerti sira kabeh pilih sing wonten teng awake dhewek niki, teng ragane dhewek niki wonten sing disebut kelawan mudghah. Mudghah niku nek ditingali artine niku sak prungkal. Dadi sak prungkal sedadake sak gegem niku jenenge mudghah. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh bilih sing wonten teng lebeti ragane dhewek niki wonten sing jenenge mudghah. Lah mudghah niki fa in saluhat menawi sae saluhal jasadu kullu mongko awake dhewek bakal apik kabeh. Maka kenugi sak wangsulipun. Wa in fasadat nalika nemu dhewek niku rusak ateges awon fasadal jasadu kulluhu mongko bakal rusak kabeh awak ini ku. Atau bakal dadi awon kabeh awak itu yang niku. Waktu Kanjeng Nabi sanjang itu niki para sahabat kaget. Kok sampai ngoten kekuatane mudghah sampai sakit merusak awak ini niki. Nopo niku Rasul? Qala ala wahyal qalb. Ngerti ya sing disebut kawan mugo niku ya iku atine dhewe niki. Qalbul atine dhewe niki. Atine dhewe. Tatus api olone ditiang niku saking atine niku. Sawangken wonten penyakit liver. Liver itu penyakit ati. Jadi empat dunia rusak tengok ati niku. Mboten wonten penyakit ati niku obate. Tereng wonten obat penyakit liver. Tereng wonten. Sing wonten namun pencegahan. Menahan jika berkembang ngoten. Tereng obati mboten. Ini jenenge liver. Liver itu ati niku. Mboten sakit obati. Tapi namun dicegah awake disehatne ngoten napa. Ngoten. Lah kok sakit ngoten? Nggih. Bilih atine dhewek niki dados pusat sedaya saraf sedaya perilaku kelenjar-kelenjar awake dhewe iku sedaya tenggeriku. Informasi
berita nopo kemawon terus mlebeti olah teng ati niku. Padahal iman niku panggonan nggih teng ati. Iman niku panggonan teng ati. Boten teng lisan, boten teng utek, tapi teng ati niku. Niku iman kita. Rasul ngantos teng dua limbar. Hauna. Di sini. Iman itu di sini, di dalam hati ini. Kemunafikan nggih panggonane teng ati niki. Riya nggih teng ati niki. Fasik nggih teng ati niki. Dadi ati niku pusat sedaya perkawis tengeriku. Tumplek-plek dadi siji. Saking niku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khusus masalah ati niki. Kanjeng Nabi maringi bimbingan. Maringi terapi kanjeng bimbingan kanjeng blandani ati niki dhewe niku. Napa niku? Bila idza akhta'a khati'atan tiyang niku nalikane ngelampai kesalahan utek keawonan setunggal keawonan makon nukitat fi qalbihi nuktatun sauda. Keawonan utawi kemaksiatan sing dilampahi tiang niku nukita dados titik noda fi qalbihi nuktatun sauda, teng atine tiang niku dados noda hitam, titik ireng teng atine niku. Dadi nalikane tiang niku nglampahi setunggal kemaksiatan kemawon, monggo setunggal kemaksiatan niku langsung netes tik teng atine dhewe niki. Berupa hitam ireng. Ireng. Fa in zada, katanya terus kanjeng Nabi, fa in zada, nek kapan tiang niku nambah lakoni kemaksiatan malih. Lakoni kesalahan malih. Fa tazada. Monggo noda hitam niku tambah mana. Setiap ngelakoni kawanan tambah mana, tambah. Sing disik dari hilang atau bahkan itu telinan ketambahan mana. Itu. Sehingga nalikane tambah. Lajeng noda hitam niku kandel menepal. Nek pun kandel menepal menutupi hati ni dewek niki. Ketutupan kelawan noda-noda kita. Niki sing didhawuhkan Allah Subhanahu wa taala, kala bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ketahuilah bahwasanya aran bias cahaya utawi aurane tiyang niku sing muncul saking lebeti ati tiyang niku ditentokno saking amal perbuatan tiyang niku. Kala perlu ala kulubi makan yaksibun. Terus niku aram niku diapan hitam artinya aura jiwa tiyang niku medal nek atine ireng, mongko aura sing medal ireng. Nek gampangnya sinar sing metu teko ati sing ireng ketutupan noda ireng berarti sing muncul sinar ireng. Nek sing muncul abu-abu kelabu ya sing muncul sinar abu-abu. Tapi nek sinar niku putih berko ati nih tiang niku bersih
monggo sing medal sinar putih bersih. Napa sing dadosaken persoalan dadosaken saking amal perbuatane tiyang tiyang niku. Kata saudara-saudara yang dimuliakan Allah, jangan dianggap remeh. Ampunan terus dianggap remeh. Saking hati-hatine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngantos piyambake maus istighfar astagfirullahaladzim niku saben dina ping 70 ngantos ping 100 astagfirullahaladzim di luar tas istighfar nak ngene sa teng lebete sa ayyuhan nas tubu ilallah wastaghfiru. Wahai sekalian manusia, taubatlah kepada Allah, wastaghfir dan baca istighfar. Maksudnya apa? Nek rumangsa tau lakoni kesalahan atau pernah lakoni dadi dosa, jangan ditangguhkan. Aja ditunda-tunda, cepat taubat istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Tubu ya Allah, maka apa? Nek tiyang niku nglakoni keawonan lajeng wonten noda hitam sing nempel teng atine tiyang niku, nek mboten diumbah iku sesuk ketambahan malih, tambah malih, tambah malih. Kados omahe jenengan sing wonten kacane kok kaca, terus kaca masjid iki bendine wonten bleduk sing nempel. Wonten bentuk sing nempel dikewangin yo dicekel oleh tangane mbek parmi. Nek kapan bentuk sing nempel teng kaca niki mboten segera diati. Lah begini cah, cek nempel. Sisuk ketambahan malih. Ketambahan malih. Terus menggulung kandel tebal. Nek wis ketemplekan, ketemplekan, ketemplekan bareng wis telung wulan petang wulan gak tau dilapi plus uli ngelapi abot. Boten cukup dilapi, boten resik. Kudu nganggo banyu, nganggo sabun, dibaleng-baleng bil seket resik. Ati ni dewek yang ngoten. Nalika ni dia melampai kemaksiatan, satu noda nempel. Lakoni kawanan, satu noda lagi nempel lagi, nempel lagi, nempel lagi, nempel lagi. Suwe-suwe dada ati ni ireng. Ini ati ni ireng, nyawang kancane lalu para lepo dianggap elek. Kancane api-api seduluran ya sumeh ya saling bantul tegur siapa, tapi megos sing didama nyawang niku api sing sinare niku ireng dados sing api keto ei ireng. Maka apa? Maka api ini sing ireng jane kancane api tapi sing elek iku atimu. Maka apa kali? Mereka sering masih maksiat. Ini bapak ibu yang menikin. Ini sing tengah sungguh bertenang saya dianggap remeh persoalan ini. Bujuan apa kok? Gak ngomong api-api ya itu. Tapi mereka hati ini ireng. Sinyal yang kau cuman ireng, mipati ireng bisa. Tapi bujuan api-api itu yang ngepelek. Rauh para lapati curigai apa-apa bisa troni maka merkot nyawang kelawan arana awal sing medaliku elek hitam tapi akhir sing disang melu tadi hitam niki persoalan terus mboten mboten sederhana melu tengah jenggawa suruh salah salam dawa fa'in saluhat saluhal jasadu kullu. Nek mudah ini ku api, awal ikapai api. Awal ikapai api. Tapi lain fasadat, nek rusak atau elek, fasadal jasadu kullu. Elek kapai awal ini. Jadi ini elek ya, perbuatan ya elek, pikiran ya elek, sikap ya elek, omongan ya elek. Maka apa? Mereka bersumber saking mudah sing panjene elek niku wow.
jamaah hindulkan Allah. Niki persoalan artine menungso sing Rasul dawuh merupakan sentral pusat markas saking sedaya aktivitas kegiatane dhewe iki. Jenengan lak seling ngomong wong panjeni aten-atenane elek kok. Aten-atenane elek. Mungkin tubuh fisik awake cantik, awake cakep ganteng kulite putih, tapi nek awake hatine jelek maka wajah yang putih, kulit yang putih, yang cakep dan cantik itu memancarkan sinar hitam. Terus jadi ini kaya mayit. Kulitnya putih tapi tidak menarik. Putih tapi kaya mati. Kenapa? Ada kontradiksi antara kulit yang putih dengan aura semedal, aura hitam. Jenengan sakit ningali, piyambak. Deloken dhewe. Sama kita nyawang tiang pontah nyawang tiang mu'min itu dari Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala lewat Rasulullah SAW fa'inna yang berunas binurillah tiang mu'min itu ningali tiang itu kalau sinar saking Allah sinar saking aram kalau sakit memandang ini kok ngomongi kok gini senyum tapi senyumnya hambar misalnya senyum tapi hambar ngomong-ngomong tapi kok kaku kabeh kayaknya ngomong tapi lambe ini kok kaya lambe mencela-mencela ketinggal saking aspek kejian nafsu ya saking tiba-tiba tinggal ini. Nah, saking ini jamaah yang mulia nek ngoten kita sing penting niku noto atini dewek penting kemauan kenikmatan sing kita terami. Jagungnya panen, parine panen, kacangnya panen, panen kabeh. Nek panjene atine elek ya ora gelem syukur. Maka atine-atine sing elek. Senajan berlimpah kenikmatan, ya sik rumangsa kurang. Maka apa? Mergo atine-atine niku pas-pasan di yo gak suka pas-pasan yo kadang yang kurang tuh, tapi ini hati ini api nerami kelawan ikhlas lan sumringah wonten wajah-wajah bersinar syukur dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Milani bapak ibu yang dimuliakan Allah, napa sak mangkin sing dicatet ditinggalin oleh Allah, innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Gusti Allah mboten ningali saking awakmu iku lho. Lan mboten ningali sing warna kulitmu iku to. Ganteng tak elek mboten iku. Sugih ta miskin mboten iku. Pangkat tok mboten iku. Pinter tok mboten iku. Tapi walakinallahu yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tanging Gusti Allah ningali saking atimu lan perbuatan-perbuatan. Napa kok ati dibisik, Mbak? Mergo ati niki sing saking atimu lan perbuatan-perbuatan. Jamaah yang dimuliakan Allah, nek ngoten berarti kita belajar noto ati sakniki. Nek akim ngale manajemen kalbu. Sekurang betul saya mahu semuanya nota hati kata nak wah ni, gampang ni. Nota hati ni, kita mau salat itu pada salat, kita melayani keluarga, kita khidmat masyarakat, kita ngeten. Sedoyo sakit diukur saking hati ni dewe. Sementara saya mungkin dulu kita langsung akan bising malah. Terus pundi Allah lah Rasulullah SAW mari bimbingan noto supatus hati ni nanti hati sing. Sing sae panggonane iman lan panggonane sedo perkawis sing wonten teng lebete mana kita niki nggih. Aku lu qouli hadza astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.